Nugroho Hadiyo Satria juga. Gereng mau, ya Allah Gusti, kelaparan lo sampean iku lo, gereng adu-adu kok wono giri bayaran larang kok yo, orang jajan-jajan dise. Dulu sik, dulu sik, dulu sik, dulu sik,
Dulu, piye. Ngombe sik. Piye to? Eh. Bocah sembrono. Sing kandhola jajan sapa? Lho lah aku mau mosok yo ngono supire kuwi. Piye? Mandek mejet golek tengah alas ora kurang ajar. Ayo ngirit ngono lho, Mas. Ngirit kok ngono lah kancane yo butuh jajan e. Kok mandek ning mejet iki janjane do ngopo no? Ijo sandal. Iya. tak kira to. Oh iya. Ndak koyo ijo sandal. Ayo bener wong sopire gorila yo mandek yo tengah alas. Lah wong dalane minggo yo kenceng lho. Sopir kepiye iku? Biasane nek banana iki kaula tua ni dan dipecat, Mas. Nah iki wis. Ketok iku tanda-tanda ya, Mas. Jero kan dalam mencati dhewe. Wis ora dodol gas, wis ora ngelas. Melok kene ya dipecat aja lah sakno. Aja-aja wis ben ditompo lah sakonone. Tetengna ya Mas, kurang sithik ya Mas ya. Luwung kena nggo nyek-nyekan. Pungkasane tak trimo lalakonku. Bisa tresno Kang Mas. Datosaken syukur ning penggalih matur sembah nuwun Mbak Yu Fitri.